Jolali rek, tambah stres. Pasutri TV. Wes yo. Bosen ya nonton rupaku sing kayak ngene iki ya. Yo. Nah, wingi ku aku rada heran nonton wong-wong ku rada heruan, gregeten yo. Wong jarine njaluk kentut asli. Wingi ku wis tak kei entut asli kaya ngono ku jarine editan. Jane mbok yo iso ta larek bedakno iki entut asli, tak entut editan ku mbok yo bedakno ngono lho. Lah nek wingi kan ku langsung kaya ngono ku iku jenenge asli rek, asli gak editan. Lho, ku wis di real ya. Asli to kembul langsung dimpak lo kaya ngono. He, kok jane niku editan iku lho. Montolo tak tutuk ae. Nek sing editan iku rek ngene niku. Tengen iku lho. Iku jenenge editan. Lah langsung. Ngene iku yo asli. Bedakno ta larek. Emosi aku dadakne. Tentan mari iki. Iki mang aku mari mangan rujak apa wedhus kaya ngono kan otomatis wetengku iki rada mulek-mulek asline. Makane iki mari iki nek aku kudu ngentut yo wasno bokong pipi. He, wasno iki lho. Yo, mari iki dilokon. Nek iki kepingin terus sing asli, kok iki wis dikai asli kok jarene editan lah yo aneh sih. Ayo, tenan mari iki. Wis yo. Ya apa? He, mosok niku jek dikirone editan. Komen kok ngomong editan mana yang mau awas kan ya. Cik tetep hadir ya. Tolong nak komen ya. Kira mana? Aduh mana? Kayak meniku, yo, kayak meniku, ya Allah. Sini sok beda no, ngono lho rek, sini sok beda no. Menemben yo, sing komen-komen kayak ngono ku editan. Nang om aku wae, kene nang om aku, kene. Tak entuti kene, tak entuti berjamaah kene yo. Wis, lho, tak tetep nyampu.